Allah ya. Amin. Sono di Cikarang Selatan ya. Ya. Jam-jamne ada diajeng Ayu Ica juga, diajeng Ayu Wina.
spesial Bapak Haji Marno. Saya sidet jaipongan terus entuk ngono kuwi lho nek muni lho tung tung terus terus akhirnya terus akhirnya gimana gimana lanjutkan lanjutkan ah, mau, ah. Lagunya yang apa? Mana lagunya apa ini? Pak request lagu apa ini Pak Marno monggo lagune napa samperin dong samperin dong berdua dong wong loro samperin dong ya ayo kecak lho Ica Ica nakal lho jarene mau jarene mau le nyeluk sapa Ica si bokong semok jarene bokongmu ndi Cak ngarep dhewe ngarep dhewe lagunya apa Pak lagunya apa Pak enggak apa-apa Pak saya ngikut Pak samperin dangdut engko sik to ya aku kejlungup yo Nah. Pak, sembah nuwun sangat iki Bapak Haji Rasid. Wah, baik hati banget ya. Mangga. Mangga. Caping gunung jenglenge. Oke. Bawani Kang Mas Kiron. Ora ngono, sik. Iki gandeng sing bawa aku. Heeh, jarane loro. Jarane loro. Eh, tenang nek dadi jarane. Woe kene iki pakare jaran kok. Lah iya, tes kewani numpak ora tes. Anu sumo. Oh, sumo. Man, titis kan yang ngarep ya. Oke, monggo. Loh, Mas kok mana Mas? Cek nyepit masalah ya. Pikir ora nyepit, nyelempet. Dari E lo trompet. Ya. Nanti. Wong loro, wong loro ya. Ya. Yo. Saben bengi nyawa apa iki nyawang apa? Nyawang apa? Aku tak rewangi meremi mergane aku ya mau nyawang. Nyawang apa? Nyawang apa? Arek kan nyawang ya ora pati semangat. Aku iki ragu-ragu. Oh iya aku iya. Nyawang apa? Ora pati semangat iki lho aku. Ora wani. Ora wani. Bret. Ora wani. Ora wani. Iya. Ora wani ya. Ayo kok sing muni kon aku nyawang. Mendhuwur lah aku mak glejek ngono. Awan ngene tok. Berasa. Ora ngono to. Jarane sing siji terginas terampil, siji meneng wae baleni sik. Wah, jarane siji meneng wae kok tes. Wah, iya jan. Iki gentenanmu enggak mak gejluk ngono. Heeh. Mak jendit ngono tok kurang. Yen mak majang amon. Nek karo diglek kae. Karo jam. Karo. Wah, bocah iki semono ngene iki lho. Iki lho, iki lho. Iki 14 ana iki. Tak kene arep dijeluk sing ndek omah ngono aku arek kan njaluk sik ngono. Wong tek nafsu men kok ya. Ora kok nafsu. Jangan dikasih yang biru. Jangan, jangan. Yang merah aja enggak apa-apa. Nyedak bakso pisik ngono. Kowe iki kok ya. Ajan yo. Iki bahasane bahasa. Iki bahasane ajan. Aku sam sayang lo kro padak mah iki nek kong muni piye kira-kira kembang wae watok ngomong apa coba nek kene. Krasa apa ora kowe dingonoke? Ora, Mbak. Ora krasa. Wah, berarti cendhek ngono ya. Kuwi ya sawange. Ora. Wah. Omong apa kowe? Loadinge cepet banget lho. Wah, ndang ayo baleni. Madep rono sing ngene. Heeh, madep rono. Wah. Jan. Weh, ha iki bokonge kene nggo nyendel iki. Ndukrung sithik. Ngene. Iya, tarik mundur sithik. Terus. Iya. Mendek sini. Iya.
apa we? Motor ilang ora masalah, sing penting iso jegleng. Ora ngajar iki. Grobak iki. Iya, iya, jebul. Iki arep ngerjain ngono kuwi. Wis gege, nanti. Apa cita Sarwi rasane koyo mak ndut-ndut ngene lho. Rahmat wis ya. Ora tekan wangel kan boyokku sampe. Ora ngono. Kalah karo Wina kowe. Piye? Lah kono kene ilmune anu. Bapakmu ndi to, Mas? Lah yo rasane. Ya Allah. Mbak Ririn. Anak boblar lho. Aku iki goleki bapake. Bapake titis ki ndi? Ora ketmoke gak ketok. Dalang manteng ora dibokong. Ya bang, saya gede kayak ngarep kok, ya jangan nyetruh merangu singgah dalang manten no. Ya jangan no. Mika nyetrum ya? Iya. Ulung nempel nyetrum. Masa? Gitu. Ulung nempel baru. Mika pinter kak ya. Dalang manten lo, dalang manten. Panas udan aja mesem lan aja mepet. Ica. Nggih. Ica sini aja saket. Ica kelong ini, Dok. Iya. Iya. Sini deket AA aja. Iya. Apa nasut dan aku mengo. Asya, yo. Aku tahu kamu baru merasakan. Asya. Tak duluin. Iya. Udan panas. Udane ilang. Aleng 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 aleng. Capek. Warnanya hijau kuning merah muda dan biru dalam balon hijau itu sangat kacau. Jaluk sangu bapak, jaluk sangu.
Mbok kumat. Iki jane entek iki mesti. Iki jare ra iso. Reokan kok malah aku ngantuk biasane aku melek. Jarike ra iso malah salto jarike. Iso. Ngene iso. Oh, bukaan, bukaan. Bukaan. Yo. Andangi, yo. Ecal. Perhatikan dengan seksama. Ini dia atraksi selanjutnya. Kalau tadi atraksi yang gagal, sekarang ini saksikanlah bersama campur sari WKS. Hidup bersama video sari WKS. Goncang dunia, awas jangan sampai mendekat, kalau sampai mendekat ada yang punya barang, awas dicapre. Motornya repetu motor ni, sambut dia nikah, motornya repetu pokoknya siap-siap. Matane wis menteleng gak copot. Ki anu digari ngitung siji lara telu papat lima nepi tuwo sanga 10. Tekoni, tekoni. Ki sapa sing ning kene iki? Sing mancing ning kene sapa? Ki nyong mau bahasane beda ya. Ki anu bahasa kayak iki biasane anu ki ngerti. Ki meneng bae. Ki anu apa? Anu nek setan ngerti irung ya? Iya. Ngerti ya? Ki apa ki? Iki cakep. Ki udu cangkem kepri wis ki. Oh iya. Untuk mundi. Wis ben ngono kuwi cah nyanyi ndangan wis tinggal wae. Wis aku ora gagah. Sopo, Mbak? Apa ning maning? Sopo? Sing nene sembah sopo iki? Sastra Salam. Wis nggih ndang lunga mesake. Numpak, kowe mau numpak opo rene? Entek pira? Ala kur 100 lawe njaluk ijol Pak Rosidi, Pak Haji Rosidi. Ya ning saul tuwa ya. Aku. Aku nek salto ngimpi tok. Ngimpi opo? Ora kena kaya ngono kuwi. Terus piye? Ya. Ya kowe tak miki weh ya. Mik susu. Ora air putih. Air putih. Mensucikan diri. Moh, aku njaluk kopi kapal api hitam. Kopi kapal. Yo, yo, kedang. Mimi. Kuwi ngempet kuwi ambine. Aduh, sisan sakno. Aku ki kurang ngopo. Dalang manten kok didusi. Oh, dalang anten. Wah, ora apa-apa. Dalang anten iki wong atine iki wong ati sing semeleh. Nek wong semeleh niku nek dikapak-kapake mesti niku sabar. Iki niki dua kali lipate wong sabar. Nah, sabar banget nggih wong semeleh masalah kulino keteng isor semeleh to Mas masalah pegel ngene dhuwur kesuwen iki nganggo sampo apa to Mas kok klimis ngene iki alah nduk pamu madhep rono kowe ngomong ngetitip pesan buat ayah tercinta ayo ndak
ngomong titip pesan, pesan-pesan buat ayah, buat bapak ibumu ya. Titip pesan. Ya. Pesannya sudah dititip. Sing banter. Titip pesan. Pesannya sudah dititip. Loh kok dibalik-balik? Karena pesannya sudah dititip, saya titip pesan. Wes, terus. Titip pesan, pesannya dititip. Terima kasih. Tak siram meneng kok lho. Rene, aku sakno karo awakmu dalang ya. Dalang sing semele sing apik temenanan ta. Nggih. Awakmu ki paling apik ta, Mas? Nggih, Mbak. Aku iki arep maringi awakmu sesuai imbalan karo awakmu ya. Ana apa niku? Tak paringi. Nggih. Panjenengan mriko. Nggih. Niku wantes Bapak Haji Rosid, monggo tekani. Tangtung tak tung tang tung blu. Tangtung tak tung tang tung. Monggo. Mbak. Lek sing niki petak kok dereng. Sembah nuwun. Nek kula niki mesake bar kelangan motor kali gerobak kok. Sik, matur nuwun sik, matur nuwun sik. Matur suwun, Pak. Nggih, berkah. Nggih. Caping Gunung Mas Dadas. Iya. Wis. Pinter dalange. Iya. Engko bali teklek. Yeah.
bisa ngawat gunung desa dadi kaca kene ilang gone podo loro lopo. Mas Kirun dalem setunggal bawa setunggal pamundutan diaturakan berikau wonten Ponco Widuati diatur kesik setunggal bawa setunggal setan gilirane ayo ayo gilirane maka konco pun diajeng ayu ida sayang ya Allah sampean sedekep wae to Mas Padhim to Mas. Mboten. Mboten. Rumangsane kula nek ngeten iki caket jenengane rumangsane kok sumuk pengen lepas baju terus. Lah kok lepas baju kok sedekep wae. Lah kenang diuculi. Lah alasan. Gak apa-apa kenang diuculi. Niki wong mek persiapan gampang ki aku kok alah gur lepas baju. Kenang tak rewangi. Heeh diuculi sih diuculi. Ah dibuka ditata sing penak. Oh jenenge konco ya kala-kala nek pengen yo tak pas. Saudara-saudara, inilah ada tahu temumpang biting. Ketara lho jange. Apa? Tahu temumpang apa? Biting. Biting. Lah bitinge sing ngono tahune sing. Lah saiki usume usum sate tahu. Ya, cucul. Lah ketok. Heeh, terus bar pengen cucul iki terus cucul apa, Mas? Cucul mas. Tak uculi, ini tak uculi sih. Tak uculi sih. Krisi copot. Cucul sih. Cucul sih. Wah, nek lantai kapalnya gede banget. Ya Allah, iki senjatamu. Ketara lo, jangan dikei. Jat. Lo, pengen cucul semua tuh mas. Ya, terus pengen ucul apa menanya? Kalungnya diuculi. Kalungnya diuculi. Kalungnya diuculi. Kalungnya diuculi. Wah, ngajak. Nyan yo sumuk tenan nih. Lho lah iya. Aku ki yo dalang manten lho. Paya dalang manten ki we. Lah Dik. Lah piye? Gusti. Lah piye? Ora kajen blas. Les. Lah piye jarane nek cedak aku sumuk yo jarane pengen cucul yo tak uculi. Anu, ini kembang telon cedak ora? Lah kene. Lho nyantet penyanyi lho. Ah ya Allah Mas, sumuk banget lho Mas. Ya Allah, sumuk keringetan lho Mas. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya ampun keringetnya. Walah, Gusti. Ya ampun. Sampai ini barunya pegawai apa lho keringetnya. Anu, buatan saya nanggap sesok ya Pak. Ya kayak sesok bubar. Saya, sakwene karo sing keri iki to beda. Lah piye? Heeh, bathuke tambah ombo. Nyelot mundur. Napa nambah akeh to, Mas? Kula. Heeh. Niku mawon. Butuhe ya? Nggih, lah. Kula ajeng niru-niru Mas Pur mboten iso. Niku selalu setia kali sabun mandi yo. Aku ning ngene iki dadi isin aku. Lah kok isin? Nek isin yo sendalan. Isin yo sendalan, tutupi ngono lho, Dek. Tutup ana ndak. Terus aku piye iki? Ya Allah lah, terus aku nutup ngumpetmu ning endi? Ayo kuwi wis tutupe, Bang. Iki kan tahune kono bitinge. Eh, tak tutupi. Lah tak ngono tak tutupi. Ayo tak tutupi ya Allah. Es. Tutup. Aku dalang nganten lho. Dalang mantan ora kajen. Anjir. Ah, jan. Nek wong boporo sithik njaluk sisi deman. Oh nggih. Mangga diaturke. Thank you.
bersama player Indonesia Mas Moko. Riri nek wis beraksi kaya ngene iki urung sepiro. Mas Kirun, dalem awake dhewe ning kene iki tontonan tapi uga bisa dadi tuntunan. Monggo dituntun salah siji jan ing prapatan. Ririn Bancalawati. Mau aku itu anu ide baru. Modale kare kon gweret ngono lho. Yo sing alus karo anu bocah iki sing alus. Bocah mure pinter. Kaya ide sayem karo Mbak Wina iki rada kasar ora apa-apa. Ora apa-apa. Nek jek bocah imut-imut ngene iki. Jek cilik. Sing alus jek cilik. Masih SMP itu harus yang alus. Oh, ngoten SMP. Sini-sini Dede. Ayo pelan-pelan jalannya. Ayo sini. Ikut Bapak Guru.
gitu. Oh, gitu. Ojo kok terus. Hei. Mbak Riri. Ini di tempat Bapak siapa sama Ibu siapa, Mas Titis? Bapak Sobi'i sama Ibu Sobi'ah. Lama enggak ketemu. Yeah. Pak Seki kok tambah imut-imut. Mbak Ayu ning endi? Ngomah. Pantesan kok iruh Mbak Wina kok karepe mencereng. Bareng arus yang kayak ini berhasil. Yes. Alhamdulillah. Mudah-mudahan pengantinnya juga seperti itu. Amin. Ya, semoga menjadi yang keluarga yang sama wah. Cepat dapat momongan kayak Mas Titis ini jus pelentung. Jus. Mbak Ririn, monggo katuran pepuji dumateng Sri Ponang Pinanganten kekalih lelakon penapa ingkang dipunaturaken. Menika ingkang cocok nggih kagem utang monggo panjenengan ingkang bawa iki aku seneng lho diapit para-para piyayi ganteng-ganteng ini. Gandarwa Gandarwa mending lutung kuwi kok. Ayo bawa iki lulusan STSI Mas Titis kangen aku karo suwantone sing pamintaku jan sengko ayo sawe ne bar prei patang sasi lho goleke pek pek utangan lah patang sasi prei to kowe nah prei patang sasi iki juragane ya melu rong sasi prei nemasito ase alah kemayu gayane aduh kang mas mboten sah digagas mboten sah engkang wonten wingking menika mboten sah dipun. Anggep aja kita mas. Jalan-jalan wonten ing kebun binatang diajeng. Nggih, Kang Mas monggo. Hatut runtut tansah raruntungan. Atut runtut tansah raruntungan artine. Artine bahasa Indonesia mas. Bahasa Indonesia selalu bersama reruntungan tidak ada godaan kecuali jalan-jalan seperti ini. Oh iya. Ibarat di kebun binatang adalah pas nenggon setane ketrek. Ayo ketrek. Kita saling memandang munyo-munyo itu ya Kang Mas. Iya, senang sekali. Ketrek kok yo nang aku to, mbok liyane. Lho kuwi aja rumangsa. Ora kok rumangsa anggar ketrek ngono rene iki nang. Pengantennya itu mendapat keberkahan dari Tuhan ini, dapat hujan. Mudah-mudahan atau turuntut tansah reruntuhan. Amin, ye, monggo. Ing sarina sawang ngene. Gimana kalau munyok kita disuruh nyanyi sedikit? Ayo, ayo. Monggo mas. Ya aja munyok ya ora penak. Mas Kiron kok munyok? Leru ya. Lah kok kat mau ngomong. Ayo mas munyok. Saumpama munyok ya pas kok. Lah iya, lah iki buntute. Ayo gantian Mas Kirun, aja makan gaji buta. Aku urung iki. Iki urung lho. Ditukani Bos Darto. Datang kinggang sak rambut. Sik. Wedukan plin-plan ngene iki piye to? Lah nyetak aku cah gelem. Oh iya. Kau ngerti orang aku ngampet. Dua ribu aja loh. Ana mau berdoa sih. Gak apa-apa malah seger kok dek. Lamun atok caketing artinya mas bagian sing ngarit ya kudu ngerteki iki jauh di mata dekat di hati beda nek karo aku karo jenengan jauh di mata wis ora tau komunikasi blas tau di bojone kon komunikasi ora ngono mangkat pisan kowe bar ada paling kendangmu dadi krecek gampang. Gak apa-apa lah, pisan-pisan ya. Pisan-pisan lho. Malah seger-seger. Adem. Aku ngelak tinggal mangap ke pandang ini. Apa juga ini sego sisan gududu? Yen cedak tansah mulat.
sitok hasil tuh. Aprek ngrasake sing tengah rek masa pinggiran terus. Aku. Heeh. Pindo mi ibarat iki sinden milenial. Kelemahane mung siji. Apa kuwi? Sunduke mbok cabut ilang terus. Tenan. Ra percaya cabute kok ilang. Kuwi sukedhi. Sinden. Hayo bareng Kang Mas Titis dalem. Hana tepi wajib. Wajibe nek jejodohan napa to diajeng? Wajibane. Iya. Lepas niku mboten. Jane Pak Muklis wau ATM. Oh, ATM itu napa? Oh. ATM nggen duit niku. Alat al. A. T. Tancep. Alat tancep manual. Ora perlu dijelaske. Ayo Dimas bareng handuk tepi wajib. Sito asepak prang ya matur sembah nuwun katuran suwangga langkahipun kajen monggo lumantar suwantaripun jajeng ayu kang pancawan. Yo boleh, sudah lelengkan dengan mati, mati dengan senapi kerap.
tetes dadi jampi tetes sing tresno kalali purati aja receh to Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah matur nuwun. Penglaris. Rasa tresno ora beda. Saya suwe saya
wayang sore mendem keton leli mangan kok ya bareng hatiku rasa gelot tembang tresnaku ilang bosro
Darmaji iki jan wis ah. Dereng apal niki lagu. Pokoke ngatur kedang-kedang iki delok engkas 17an, Pak. Biasane dangdutan. Oh, biasane dangdut. Ya nggih. Mangga. Nali, mangga. Oh, Florien, nggih. Nalikani papat wong siji kok mbrebeki wong sakmono akeh ya. Nalikani thank you.
wajah arep mundur. Kok ngelemu? Ayo mas. Ayo dek. DJ
kijing miring ayo nduk kijing miring. Kijing miring ayo dek kijing kayu gampang digonek-lek ditemong empuk tengahe mlete apa kuwi ayo mas kijing miring ayo dek kijing miring ayo kaya bebek rupane ayo otak-otak ayo nduk kijing miring ayo nduk kijing miring Semarang Purwodadi rekane larang intune siji kijing miring ayo mas kijing miring loro telu papat lima balik itu menang mas kijing kijing miring ayo padhe jempeng pokoke mlebu ayo mas kijing miring mas kijing miring kijing kijing miring ngambil bolong sisa bajing ayo nduk ciduk jangan jeneng irus awan-awan aja menek sakjane mono sikirana bagus sayang sedhithik irunge pesek aku emas kain sing alus mas elek-elek weton mas mati aku emas duwe bojo bagus elek-elek penting duite suarku tansah